Mantun. Mantun. Suwe ora ketemu karo sliramu lah ya becik apik to. Alhamdulillah. Muni yo. Alhamdulillah. Keluargamu masih sehat. Amin sehat. Damar telalala sehat. Melu kayak melu kok. Lho, lah iya aku ngerti nek melu ngerti. Sehat. Sehat. Urung entuk judul neh to. Sinten? Sampean. Lah pripun? Ya, Arep goleke jodone. Lho, kok digolekke piye? Pangan dhewe sik enak kok golekke piye. Eman-eman kaya ngene kok. Pripun jenengan ya sehat. Sehat ya kurodok kadang-kadang sering gringgingen. Oh. Gringgingen nggo napa, Dik? Heh, Gringgingen ning tangan. Arep genahke kok arep genahke. Gringgingen ning kono kuwi menyakitkan tenan. Nggon tangan. Gede pahalane Mas Jarwanto, Pak Anu Mas Yusuf. Nggih. Ngopeni karyawan mboten sekedhik. Iku sing saking peternakan sapi kathah, saking pertambangan ugi kathah. Lire nafas hidupnya Mas Jarwanto sekeluarga bermanfaat bagi orang lain. Bahkan keluarga mereka bisa dimuliakan. Insya Allah Mas Jarwanto juga dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Sampeyan ora ngerti trike ta? Trike piye lho? Trike ben iso persis kaya swara kodhok. Amin sewu. Niki lho ilat. Iku bae. Ilat ditekuk. Terus di Walah. Aja padha lena. Kuki. Kose ijol mik. Oh iya. Jarikmu beda dhewe, Dik. Kuwi ora sumbangan, kuwi taplak ning transit mau sih. Gorden, kuwi rak motive persis gorden to. Jane ireng-ireng kena abang putih kaya wong anu. Kaya main ngono to. Wah. Kaya bintang tamu. Oh iya. Monggo Ibu Surawati, aku kangen karo yayangku. Kangen-kangen tok ora menehi THR ya meng. Ora duwe wibawa. Kok ning mburi ora. Mas Saturmo ndi Mas Saturmo? Tase kok gorene kok. Wis turu wonge. Ora. Monggo bune anak-anak. Bune anak. Motor balik cungkir, akeh korban ketrawasan, dolai masake sing nyaduk, anak abine bersopir, jasa Ya. aja padha eling tatae nyawa, rayon jaman
Mas Yusuf. Wonten maringat jawu. Panjenenganipun Mas Jar tasih pareng lenggah. Nggih. Nenggani mbok menawi tasih wonten dawuh saking panjenenganipun Mas Jar Kang Mengkugati. Oh nggih, katuran tindak prayogi diaturi tindak panggung. Nggih, mangga. Nggih, niki didokumentasi. Leser, leres. Leres, teleser. Nggih, leres. Teleser nggih giling pari nggih. Nggih, disepoti. Sedulur kula lanang tak aturi tindak panggung paring pangandikan ngersake tembang napa jenengan milih dhewe niki pesindhenipun ingkang monggo. Kunjung bang terate. Monggo Mas Jaranto. Monggo mriki. Tuan rumah. Kene. Iki lho Mas. Nggih. Ora mondo-mondo, piyayine sederhana, sugih ora ketok. Nah, leres. Awor wong ora duwe ora ketok sugihe. Nggih. Nggih ta? Nggih. Awor wong duwe ora ketok mlarate. Nggih. Awor wong edan ora ketok rumangsamu. Alhamdulillah niki sedekah jenengan luar biasa. Amin. Nggih, jenengan ikut mensejahterakan kehidupan kanca-kanca untuk 3 hari ke depan. Nggih. Mula mangke nek pun hari keempat nanggap melih ya Mas ya. Siap. Lah nggih. Nggih, jenengan paring dawuh kersake tembang napa sing nembangke sinten? Pamilih. Panjenengan milih. Nggih. Sing tesih prawan napa sampun longset wonten komplit? Longset. Sing tasih prawan wonten mboten niki. Enten. Nyilih. Lah kodhok niku saged dinggen niku. Kodhok. Nggih, angger prawan niku kodhoke kaya ning ngesore sikile sing prawan mesti kodhoke muni peret. Nuwun lagu Sri Uning. Sri Uning. Ngersake sing pundi? Sing peret napa sing? Anu sing prawan. Sing pundi? Sing niki lho sebelah. Nggih ngapunten Mas. Nek sing niki ragate larang Mas. Waduh, larang. Nggih. Oh nggih. Rawan no Mas. Nggih napa? Nggih nek teng mriku mben kula dol 5 juta nek teng mriki 3 juta mboten napa-napa ro jenengan. Waduh, kok nggih. Lah ngersake sing 750 nggih enten kok. Oh ngoten. Nggih. Lho, Uli. 750 kula caosi 3. Lho. Waduh, ya amit-amit iki nggih. Nonon, Ampun rohan-rohan nih. ora masalah, sing penting iso ngentut ngono lho Mas. Penting iso nguyuh arep ora ketang piok. Ngoten. Pun gebyok ndra nggih. Nonon, Pun gebyok. boten aman. Aman Mas. Ya, nembang piyambak saged. Waduh, nak kula niku padamu negeri saged niku. Wah, sok sering karaoke to wong di dhuwit tok. Kali Garuda Pancasila ya saged. Nggih. Ngersake genduk niki. Nggih. Anak wedok, nggih. Cobi panjenengan timbali. Mbak sinten tadi? Lho kenalan. Monggo Mbak mriki. Lho kenalan riyen. Asmane sinten Mbak? Ora duwe asma, sesek napas ya ora duwe sehat to niku. Karena selalu minum biomoringa. Nganti lali aku ya. Nggih, biomoringa aja nganti telat Mas. Kok nek mbok telatene biomoringa kok adoh nguyuhe adoh. Aku ki melu meromo saiki ning ora tau entuk transferan. Alah wong ya entuk poci ngono lho kok ya. Nduk Cahayu dikersake pake ngadeka. Nek jumeneng kene nggih. Sri Uning mawon. Kursi rasa Pripun. Wayangane nganti biar padang, tenang ae. Kula niku grogi ora tau teng panggung kula niku. Alah ora apa-apa. Ora maido wong biasane iki kertune iki sapi karo apa jenenge bego kok Mas. Jadi ngerti kaya ngene iki mrek gringgingen ngoten ta? Nggih, niki gringgingen iki. Nggon pupusan andi-andike ngoten maksudnya. Dari sekitarnya. Nggih. Gringgingen nggon. Salim bapak sik. Nggih, sugeng enjang, Pak. Enjang, Nduk. Pak napa Om napa Mas. Mas kok sakersane ajeng Mbah kenging. Taksi sekolah, Pak. Walah taksi sekolah. Wulan wingi dereng bayar SPP lho, Pak. Kalih dereng bayar kos soalnya kula merantau. Walah. Nggih. Siap. Nggih, siap. Merantau teng Magelang mriki jian niku, Mas. Pinten niki nek SPP ne? Teh kok bocah mawon kok dadi kok magelar. Nganu biasane napa? Biru-biru nika lho. Oh, pinter. Biru-biru. Piro sih biasane? Iki to, Mbak, iki to. Sing
Sing abang, Ding. Oh, sing abang. Sing mateng-mateng 5 biasane nek SPP niku. Oh, nggih, tak padoske. Mboten Mas, alah mboten. Mboten toh Mas, mboten. Mangke riyen. Pun toh, alah Mas. Mas. Lho kecer-kecer niku. Ceblok niki. Sik Mas. Aku ngerti iki bagianku wis ora sah wae Mas iki. Ampun ngoten lho Pak, kula mboten kepenak niki. 5 Dikepenak. Loro niki. Pun toh, alah Mas. Wah, piyai kok anek maringe kaya wong kilap ngene to iki. Ampun niki. Lho, mangke to tunggile. Oh, nggih. Matur nuwun. Nggih. Niki saestu to, Pak? Nggih, estu masa pun kula paringi kula tarik malih. Tur iki yo duit asli nduk iki. Nggih, asli kabeh to niki. Lho, iki nek duit ora asli iki nek mbok ngenekne kupluke juglok lho. Iki asli nduk. Asli. Nggih, matur sembah nuwun. Ora lokak tambah kebak, lancar rezeki nggih, Pak. Amin. Menjang nanggap meleh. Siap. Sik ta nduk. Nggih, pripun? Sekolahmu ki nang endi? Kula. Nggih. Sik jawab. Lah wis ora sekolah ta kowe? Wis ora sekolah kok SPP. Lho. Oh, nggo anake. Nggih. Jare perawan. Perawan Mas, perawan. Kok nggo anake? Lah, kan dialteko iso. Untuk biaya hidup. Nah iki wae wis ora usah kuwi. Mah kuwi palsu kok. Sriuning Bukan nggih. gambar. Nggih. Kanthi bawa. Bawain Pak Gareng. Nggih saged. Kok tak manjat. Boten. Mriki, Pak. Syaratnya kudu nganti rampung Joget. lagune. Oh, ngoten. Tuan rumah kudu nyekseni enten panggung. Waduh, kok niki kok jan rada dikepongi niki. Kok niku grogi ya manggung niku. Syuting. Oh, syuting. Di syuting niki. Walah, aku lho tahu dereng tau mlebu syuting ya kula niku. Lah sedeng. Lho lah iya. Mula to mula. Kula tak bawa. Ajeng bawa. Ajeng bawa. Oh nggih, monggo. Iki dawuh tuan rumah. Nggih. Lah nek kula ajeng bawa sampeyan ampun ngrepoti. Nggih. Soale niki permintaan tuan rumah. Nggih. Nek nganti jenengan ngrepoti tegese kula niku mungkin Tunjuk. sinebut pahlawan putri. Edian sing kok ejan. Yo. Sriuning mustika tuban. Mboten lho, jenengan iki ngemati apa pancen ora ngerti sama sekali ngeten iki. Blas mboten kertos e. Andekno ora ngerti kok njaluk lagu. Aku niku kajenengan mau keng nyuwun lagu. Wah, ndek duit tae wong yang ngene iki. Putra Kanjeng Sira Lawe. Sira, Mas. Surabaya. Rok prangkung. Apa kuwi mau? Duk. Duk. Duh, niken sing nyatetne piye to? Rok apa, Duk? Duk. Oh, Duk to. Wah, jan apik rok kok, Mas. Be. Duk prangkung paja negara. Ngebelo. Mbebelo Wirat Moyo. Aku nek mbok kobongke gah. Tan wurung Srihuning Bubur. wis mulih dubure aja mulih. Gugur. Dadi Rasa marahi to. Percaya to. nggih Pak Di. Dadi kusumaning bangsa. Allahu Akbar. Kose sampun. Badhe lajeng teng mriki napa ngersake lenggah? Kula tak mandhap mawon. Nggih. Mas sehat, panjang umur, Alhamdulillah. banyak Amin. rezeki. Amin. Pokoknya terima kasih. Siap. Amin. Nggih. Pun nggih. Atos. Nggih, matur nuwun, Pak. JJJ. Iya. Nganggo mic loro wae, Mbak. Ngene. Heeh. Srihuning. Iya. Duwite urung didom lho, Mbak.
Iya, engko gampang. Pripun? Hah? Pripun? Lho iki tanggung jawab lho kowe. Nggih. Wis nampa duwite, kudu nindakake gaweane. Ya ta? Nggih. Yahene lho entuk 500 pramatur nuwun. Lah nggih. Ayo bojoku yahene lho ngantek dirubung laler ora nek wong nyang. Banci yahene ora payu. Ya, Sri Uning legani tuan rumah. Nggih. Mangga. Sri Uning Mustika Tuban. Ya. Ya. Didindingi sing kakung kok ya. Mula kene ra oleh. Lah yo wiyagane yo kakung kabeh kok. Kok sing kakung ki? Nun. Maksudnya kok sing nindingi sing kakung ki? Oh, ampun guyon to, Mas. Sing tenanan to, Mas niki? Lah iki tenanan. Kakung ini ki. Iya. Lah ngene iku kakung tenan. Orang ngira pinter nglibet. Ndekno gila karo umbelmu ndek mono. Mangga. Yo. Sri Uning Mustika Tuban labuh tresna lan sabaya pati marang Raden Wijaya kanggus prasaja Pade garek. Oke.
susure kolu. Senggaanmu kok aneh-aneh to, Mas? Lah kuwi ya saka kono. Nginang karo salto. Aja gagas wong inang, Nduk. Ya. Katresnane Suwe apik halus. Makasih, Nduk. Sahayu wis nglegani tuan rumah Mas Jar. Ora mau nglegani ning pancen nyendikani, Pak De. Nggih. Pancen panjenengan iki cinta karo budaya ya ngene iki. Ora mung sekedar slogan nguri-uri ning ya ngurip-urip tenan. Kesenian apa mawon ditanggap kok, Mas. Nggih. Termasuk panjenengan menika lho. Ngendikane tresna kalian kanca-kanca Ansor Laras, tresna kalian kula. Pendhapane dadi kok ora ndang dereng dadi, Mas. Napa dereng? Dereng. Wis pokoke kok nek dadi tenan, ora ujar ora kaul. Nggih. Ansor Laras wayangan nang nggonku. Wah, siap. Ora ujar ora kaul. Ya donga sing apik to, Mas. Insyaallah Allahumma amin. Wis ora usah gagas transport, ora usah gagas opah. Nah, kula mayang ora diopahi ora apa-apa, ning sing penting kanca-kanca disangoni. Ya nek kula tetep ngopahi, Mas. Nah nggih to. Ngerti to jiwaku sombong di depan, miskin di belakang lah. Penting umuk di depan, perkara merintih engko nang omah ngono. Nggih. Ya ora apa-apa. Prinsipe ngono kuwi kok. Badhe ngersake presiden ingkang pundi malih, Mas Yusuf? Jenengan ket sore malah urung menyapa menane Mbak Niken. Oh iya, Mbak Niken Asia. Ya, Mbak Niken Asia. Asia apa XL saiki? Mbak Niken Asia. Mangga pinarak mriki. Sepati nggih. Minyak telon tak tung tak gendang-gendang. Wangine wangi banci. Minyak telon tiga anak. Wangine wangi bayi. Halo Mas Gareng. Semangat. Jangan sampai ngantuk. Mboten ngantuk bar bobok kok. Lah iya. Sinden kulino. Sinden Ansor Laras ki renek sing turu ya ampuh. Mboten enten, Mas, mboten enten. Umpama ora enek ngono lho, kuwi cetha turu kabeh. Mun kula sawang saking ngarepan niku mboten enten kok, Mas. Mboten enten sing melek. Mboten enten sing melek. Kabeh niku merenungkan. Niku ndonga. Merenungkan cipta ngoten. Ndonga supayane lancar ngoten lho, Mas. Nah, dadi nek Mas Jalang ki nuju ngasta ki kanca-kanca dibantu dengan doa. Nah, sing paling sregep ndongane niku Pak Pardi niki lho. Oh ngono ta? Merem terus. Manekung kok ya iki. Maminta karsane ngalah kok. Mboten enten kok. Mboten Pak ndonga, Pak. Ansor Laras ku pengrawit ngantuk, sinden ngantuk niku mboten. Nggih. Nek lungguh bacut ngorok akeh ngoten. Padha wae. Jelah. Tak tembange apa genduk niken. Nggih, mboten wonten dawuh napa? Mboten non. Renek ki bebas merdeka. Bebas. Merdeka. Duet ya, Mas. Oke. Apa? Aja lintang asmara lho. Liyane Mas. Sragenan. Liyane. Sragenan apa tembange? Manis ya. Lho, gampang kuwi. Iso. Lho, sing piye ta kuwi? Oh lho. Manis Dik, ngono kae ta? Ya. Iso. Bacut adoh pupuran tekan kene kok. Iso. Tak usahake. Kowe jenengan bablas teng Ngawi to, Dik? Nggih, Mas. Teng mriku nggih wayangan. Mboten. Mengke campur sari siang malam teng mriku. Elok ya, Mas. Ya ora Dik lumpuk-lumpuk nggo nanggap Ansor Laras. Amin. Ngejo. Aku disindir terus ini nang kuping iki celekit ngono kae. Ya bacut sombong ora kelakon Lah nek ya. iya ngene ora gareng tralala ditrondolo no ki engko Mas. Paling kok nek nggonku kono jelang gludak ngono ya. Sakniki lagune Amis, mangga. Manis. Manis. Wis ganti to, Mas? Manis kan judulnya manis kok ya. Manis ya.
spesial kanggo sedulur kula nang tuan rumah Mas Jar tak sugata tembang manis. Tak jelah. Iya. Ayo buka apa iki? Buka bonang ra apa-apa. Buka poso. Jelah. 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 Sampean seneng
Pun Mas, pun. Men ta nih? Ya wis kok ya ora krasa lho. Ya pancen garape dewi-dewi Oh, kok ya. ngono. Iki garape ngene iki. Nggih, sampun nggih matur nuwun. Nggih wong manis. Nggih. Nah, sangke manis e. Ngantek kecokot semut barang. Lho. Pundi? Pundi? Lho niku nggen asta kok abing niku. Ndi ta? Niku lho sing niki. Niki to? sing kiwa. Kena lipstik anu niken, kena lipstik niken. Ngapain Anda berdua? Berbuat tidak senonoh. Kok Wong kudu nyanyi wong loro kok. Wong ya seksine wong akeh lho Mas kok ya. Nggih. Mbak Niken sampun iki diratani mboten? Dipun ratani. Diratani. Penjane Mbak Yanti sing bar. Lah iya lali iki Mbak Yanti. Sing bar kena lara belek. Lara napa? Sinden kondang kok lara belek iki apa dikertake lak ya ora pas to ya. Lara apa nduk? Belek nilik lak ya pekewo. Sinden kondang nek lara ya sing kondang sisan to. Napa? Kaya to? Belek. Mrene. Aja. Antrak. Ya Yanti. Mana di mana anak kambing sayang ngoten nika Mas Spote Mas ngoten nika Spote. Ya. Sekapira. Mana di mana anak kambing saya ada di Mana di mana tak kambing saya. Anak kambing saya ada di pohon baru. Mana di mana jantung hati saya. Jantung hati saya ada di kampung baru. Jaja Marica ada di kampung baru. Jaja Marica ada di kampung baru. alon-alon kok nek nglemkapke Galvalum. Sone jen sae kok, Mas. Lah nggih. Suarane geler tenan mengene iki. Nggih. Mbak Yanti sudah siap badhe nembangke nopo manut karo Mbak Yanti ya, Mas ya? Nggih. Soale wis ora nek permintaan. Iya. Lara apa to, Nduk? Kula. Lara belek. Belek. Salah lihat mau. Salah apa? Salah nonton ngono lho dadi kening belek. Oh, tak kira nek mergo nganggo nitep kualik. Wah. Sing mbok tonton ki apa kok iso ngantek belekan? Upin Ipin. Upin Ipin gur nonton Upin Ipin kok ngantek beleken ki lho. Upin Ipin versi Jepang. Upin Ipine pas kena belek ki kula ketularan. Ora iki. Mesti ya sing mbok kirimi to, Mas? Non? Mbok kirimi video to? Mboten mriku pados dhewe ya. Ya ampun. Korea apik. Anu, lagu napa? Lho manut. Ajeng nembang napa? Mboten sak nembang nggih. Lho. Lah wis ngadeg iki kon ngapa, Mas? Wah. Ayo deklamasi apa ngapa? Apa? Hah? Apa? Lho duet ya ora masalah, ning lagune apa? Apa aku iso, Nduk? Aku sing ngrasa mau berkelakuan baik. Nggih, leres. Kula seksine kok. Kempling. Rondo kempling kae. Cek usum to Mas kene iki. Lah copyright je ning YouTube je. Oh, Ngono wae. Lintang Asmara ke. Lintang Asmara mumpung isih velog barange padha. Lintang Asmara. Iya, ketok mesake jane iki lara tenan iki, lara tenan. Ya. Muga-muga sehat nggih Mbak Yanti. Amin. Pun mari kok kula ki pun putih to nih, pun mboten merah lagi. Nggih, ning aja ngantek putih kabeh. Mencalik kuwi jenenge. Irenge tetep dikeki. Lagune napa Lintang Asmara? Garap kerawitan lho iki. Wah. Tak ketaktung jelah. Ngono berarti. Ketawang Lintang Asmara. Anu iki ndangdut apa? Langgam Penanggalan. Kok langgam penanggalan? Siang Pantoro Ratri. Oh iya. Yo, monggo Mas.
siang pantoro ratri mung eling manis sing ati setiaku bisa anduweni marang sang Yasu Laksmi Ben ora hipotermia. Ya ngono, Mas. Nggih. Siang pantoro ratri Among cipta kulun eling manis sing ati setiaku iso aduweni marang sang Yasu Laksmi Sembah nuwun. Dadi tambamu sehat ya Nduk Yanti. Amin. Amin, amin. Lintang asmara pun
lagu-lagu sanese sampun. Kayak mulai ya Mas. Wah. Kok mulai wong ya urung sasi nampurna Lho lah iya tegese iki mbok menawa sih ana lagu meneh sing urung diaturke mumpung jagate umber nang gara-gara iki. Nggih, nggih. Ngoten nek mau lak mergo arep perang arep nutuke laku. Nggih. Lah iki engko ya mung kare ngentekke lakon. Lah nggih. Lah nggih. Mula penonton sik semeno kae iki nek iso penontonku kukundure bareng karo dalange. Ngaten. Nggih Mas. Lho lah iya. Kok guru mbok doni ngono terus ta? Ya, ibu ora dikanthi. Mamah ta? Heeh. Ya. Mamah? Kodhok ngerek, Mas, kodhok ngerek. Lah punika ta wau. Ayo putarne. Tindakno wanudya kang sulistya ing warna. Idaman hati. Wah, dalang manten nganggo idaman hati bareng. Alon-alon, alon-alon. Ya ampun. Mantun. Mantun. Suwe ora ketemu karo sliramu lah ya becik apik to. Alhamdulillah. Muni yo. Alhamdulillah. Keluargamu masih sehat. Amin sehat. Damar telalala sehat. Melu kayak melu kok. Lho, lah iya aku ngerti nek melu ngerti. Sehat. Sehat. Urung entuk judul neh to. Sinten? Sampean. Lah pripun? Ya, Arep Ra. goleke jodone. Lho, kok digolekke piye? Pangan dhewe sik enak kok golekke piye. Oh, eman-eman kaya ngene kok. Pripun jenengan ya sehat. Sehat ya guru rada kadang sering gringgingen. Oh. Gringingen nggo napa, Dik? Lancar. Heh. Gringingen ning Tangan. Arep genahke kok arep genahke. Gringingen ning kono kuwi menyakitkan tenan. Kon tangan. Heeh. Untuk kesehatan. Ben kena nggo contoh anak putu. Nggih. Tetembangan sing apik Apa? Kayata? kayata lagu sing sae. Apa? Contone niku tembang ingkang nyekecaken. Terus Apa mbokmu? Terus sing alus. 0808. Oh sing halus-halusan. Iya. Nggih. Contone apa? Wong halus-halusan kok bubur iki kurang halus. Nek iki bubur sik dijus. Onang-onang Ngersake tembange apa? tembange. Iya Mas ya. Napa? Ngimpi. Oh ngimpi. Oh. Ngimpi apa? Ngimpi Dek mau bengi Mas, aku ketemu ngoten iki. Dek. dudu. Dek Yusuf. Dalem. Ngimpi diparingi THR. Nah, Nggo nambahi tabungan. pengarap-harapanmu kuwi mau lho, Dik. Pengarap-harapane Mamah Tarni ngono. THR Mas, sampean dereng maringi THR anak buah to? Sampun. Wes, saka panjenengan menika ingkang kapokan lah sing ngopeni jenengan, sing ngopeni putane lak panjenengan. Anu, iki kebetulan kan papi iki jadi duwite iki neng bank. Ya. Ayo ditransfer kok Lah, yo. kula kirimi nomor rekening. Kesuwen. Lah terus kepiye njalukmu? Cash. Wah, iki ya tenan iki nyangkake umur ya niki wong. Catur. Lah anakmu panggilan dhewe. Catur. Jiko dhewe. Jipuk dhewe sak karepe. Jiko dhewe sak karepmu, ora masalah. Punten ah. Ben ora disangu ning ngawi engko. Gampang ora sangone ku njaluk majar ngono wae kok. Lah iki nembang sik. Perkara THR nanti tak kasih. Ya. Ya. Oke. Nyuwun dipalarke, Mas. Ya. Ngambara ing awang langut bebasan
bulan tanpa tepi nara basing meko mandong mibar ngiteri jagat ngulan toro ngelemboro ngunggahi gunung ayo katungkul ngumbar kakasan satemaki nawa ngimpi mbokmu ki wis tak bawani palaran siramu sing nembangke langgame sripat sripit Apa? sripat sripit Apa? ngimpi Iya ya. THR lo. iya lah ya Ibu karo si Damar kae diparingi lho. ya sabar ya Damar cemplene bar manak neh kok ngerti aku Mas buka Terima kasih sami-sami. Mangke ampun kesupen lho.
Ki anggere mbok elekke Mas. Kok mangko WA Mas iki tekan. Pokoke kudu tanggung jawab. Wis wani umuk kudu wani nanggung umuke. Wani umuk ya kudu wani wirang kuwi kok ya. Lho nek pengen wibawane tetep terjaga ya piye carane? Kirangan. Lho lah iki. Ya iya. Yes. Nggih. Pokoke engko ditunggu ben rampung sik, Nggih. Siji meneh Pak De. Siji meneh ngersake sinten? Mbak Yoga. Iya iki ket mau yo nembang Mbak Yoga iki. Karo penjane Mbak Ratna kuwi. Mbak Ratna, Mbak Yoga. Tale sinten melih? Mbak Tika Sing durung. sing dereng. Lah iya no. Oh Butia. Mbak Yoga, Mbak Ratna, Butia, terus Mbak Pia. Mbak Pia pun. Nggih. Ya kok sing durung monggo. Nggih. Ya. Nah, sing durung mriki. Disepoti no, disepoti. Sepot ki Mas. Sing durung monggo pinarak mriki. Ujung cari balong rondo ning kalopo. Ya. Tembange selamat pagi. Ya. Pripun? Tembange sing pelok iki mau bareng sing slendru. Ya toh, pindho iki mau slendru. Sing siji mau pelok, Ding. Diwenehi pelok meneh. Apa, Tru? Lewung. Ya. Lewung medre ning stasiun Tugu. Loro kuwi tok ae. Lewung medlene teng stasiun Tugu. Stasiun Tugu nggih. Kula salajeng survei lokasi teng pundi niku? Nggih. Teng Pasar Senen kula lajeng maklar tiket teng mriko. Ya, lewung kanca-kanca, kaya ngopo, Mas?
aku pisan aku papake sliramu pamit aku pamit mut bali ning kudamu sopine Sasiyon buku moga-moga sliramu eling aku kapan konturmu tak tunggu sembah nuwun. Iya, kripik gedang kripik telo Kang Gareng. Nggih Mas Yusuf. Sithik edang Wadarata. Nggih, baku lumadi sedayanipun. Injih. Nggih, sehat selalu Mas Yusuf sak kanca. Panjenengan ugi dijagi kesehatane. Siap. Nek kira-kira nuwun sewu kok awake wis kesel niku nggih. Ngunjuk biomoringa. Langsung pokoke. Nggih, leres. Kepanggih Temanggung Mas Yusuf. Nggih, tanggal 3 dosa. Sembah nuwun. Kimatur nuwun keluarga besar Pak Jar. Nggih, dados amal jariyahipun, amal kesaenanipun mugi tambah rezeki berkah barokah. Di warga masyarakat sedaya sehat panjang umur kathah rezeki. Amin. Nyuwun pangapunten menawi kathah kalepatan kelabe ngatur anggen Gusti Kandalu punika. Mugi mboten dadosaken sowaning penggalih paduka ingkang sinuwun Kang Mas Nala Gareng. Iya, bodo-bodo.